Popo Maryanto sampun singgar saking sasana palenggahan kepareng hamlolos dhuwur sasampunipun menika penganten saripit ngaturaken sungkem bakti dumateng Rama Saibu kawitan saking Rama Senianto Saibu Warsinah langkung rumiyin samanatur pangantikanipun Kang Putra Duh Rama Ibu kula ingkang sowan kula ngaturaken sungkem bakti kula kunjul paduka kula nyuwun tambahing donga pangestu mugi anggen kula jejodhoan ing mangke pinaringa kabagjan kamulyan gesang kula wiwit wonten ing donya ngantos dumugi ing dalan akhirat benjang sasampunipun menika tumuli silih gantos Rama saha Ibu Mas Alfian ngaturaken sanga bekti dumateng Bapa Senianto sanga nyuwun tambahing donga pangestu sasampunipun menika ingkang Rama ngendika ya nggih anakku bocah bagus bocah ayu ndak tampa sungkem baktimu apa sing mbok jaluk bisa pikantuk apa sing mbok suwun bisa kalekon lan apa wae sing mbok kekarepake mangko bisa kasembadan sasampunipun menika pengantin saripit jumangkah tumuju wonten ngarsanipun Bapak Ibu Sumarno sanalika ngendika penganten putri duh Ibu kula ingkang sowan kula ngaturaken sungkem bekti kula duh Ibu kula nyuwun tambahing donga pangestu mugi anggen kula badhe gesang bebrayan saged kiyat dumateng sedaya panyuwunan saged kaleksanan kasembadan duh Ibu sasampunipun ngaturaken sumbekti dumateng Ibu penganten putih tumuju dhateng ingkang Rama Sumarno duh Rama kula ingkang sowan kula ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk paduka duh Rama nyuwun tambahing donga pangestu iya nggih anakku bocah ayu sungkem bektimu tak tampa apa sing mbok suwun bisa kaleksanan muga-muga Gusti Allah paring ijabah marang sliramu sakaloro muga anggonmu jejodhoan bisa tumaruntun nganti kaken-kaken inen-inen donya akhirat sasampunipun atur pangandika pengantin saripit dumateng Rama saha Ibu sampun kacekap mugi Gusti Allah paring kanugrahan mugi saderepun tansah linampahan kanthi rahayu wilujeng sadayanipun sasampunipun menika Bapa Maryanto kepareng ngaturaken malih dumateng penganten kakung duwungipun matur nuwun dumateng Bapa Maryanto ingkang sampun kepareng hangadani senggiya pelenggih para tamu kakung saputri ingkang winantuing karo harjan wonten wekdal menika piripun Bapa Senianto sekaliyan ngaturi dumateng campursari Ananta Musik Trabas ingkang mijil saking Banjarjo Gondang Rejo Karanganyar ingkang kasempuh jaripun Mas Janung MC Mas Sukijo kepareng paring ngaturaken panglipur wonten ngarsa panjenengan sedaya mugi seketa anggenipun lenggahan samidhangetaken godheng campursari ingkang badhe kapiyarsa monggo Mas Sukijo dal kaaturaken